aja gemuyu yen lagi ngadepi kesenengan, aja sedih yen ngadepi kesusahan. Lamun bisa mewalikan sedih yen lagi ngadepi kesenengan, bunga senengat yen lagi ngadepi kesusahan. Nawa bae segala permasalahan iku sing dimet hikmah. Gampangane wong jahat besok mati neraka panggonane. Najan wong bener-bener durung tentu jaminan surga. Contoh Bapak Kiai sing kitab pirang-pirang langka tes donga-donga si gebluk sing langit tekak. Neraka niki jumlahe ana 7 macem. Neraka sahir, lasda, neraka saskar, neraka jahim, neraka utama, neraka hawiyah, neraka jahanam. Mas Wendy sareng nasir naik kedit Mas Raya petis manis banyuning kacang enak pisan ucapane enak pisan ucapane. Pitung macem niki sing bakal dadi penghuni ya tergantung karo perbuatan. Yen ringan tentu bagian kiyen, yen rada berat tentu ya kiyen, sing berat pisan ya tentu ning dasar. Bisa delok ngandhakaken mengkono nah. Karena kita dheweke durung weruh kuna ilat pituduh lan pitutur. Tapi mending lamun wis ana pekeling tuli diartekaken. Kadang-kadang isun ngartekaken wong nonton pada ngrungokna panjak dewek kaya barlen. Nek wis bubar ya kelalen. Paman Pati wonten petapan endah paman. Ari wong dadi pendhita kuwake tamu. Ngalejung tak terima sira dadi siswa isun. Maka terus mangke. Kanggo nambani wong antuk. Si Mama Edasti kiriman kanggo Mama Elsa, Mama Surahman, demen sepira. Sing Abah Sumanta, Ibu ini, Aa Cempeh, Lambi Abang. Apa pikir lagi waktu masih berbarengan kecil sampai akhir akhirnya gawe
pabrik kelingan lagi waktu masih bebarengan sekian sampeyan insan akhirnya gawe larangan cintane kula 100% pripasa mulane demen wong sede apa sampeyan wis duwe ganti sing akeh ning kula benci kakang apa kelingan Petapan griya salam madu isun penghuni begawan sidik peninggal kelawan murid isun loro Bambang Srijaya kelawan Bambang Subrata Duryodana emaning gagahe anak duwe tujuan sekuduan dukung malah ditinggal pisan Pancakumara ki duwe tujuan ki bagus pengen mecat Sokalima pengen nyingkirah Kendrona lan ngusir bala buta akhirnya Duryodana mong keseret-seret di masalah ninggal panggonan pantes ta wong tua mengkonon jalma luwih pendhita weruh jalan ceritae kuda sembai kula maharsi hari dasar kula wedi ning Raya Arjuna karena Raya Arjuna iku percaya ning Ramadrona watir kula digawe kaniyaya wis usia semono masih wedi Pak kapan wanine Sira Duryodana lah sekalian kula tanglet jalan ceritae Pancakumara pripun usul ning Bimanyu ketampi napa mboten ora keterima akhirnya dianggap ngeboaken Pancakumara diseret dipin rawasa ning bala buta ya karuan ora wae astina siji laka sing gelem maju sebab musuhe ponakan dhewe bala buta dikikis habis Arjuna maju nglepasaken anak panah Pancakumara ketiban anak panah kabur dipancak ning gembel Semar lo gembel ya di Semar mah pantes jadi gembel sebab bakal memiangan boyong alor boyong idul jadi seniki kiyene Pancakumara karo Semar niat arep dibela ning Semar mung kebegal ning Kresna mbuh separan-paran lungane saged mboten Pancakumara keken dugi mriki kula kangen kali anak ora bisane si priwe isun pendhita mangke tunggu sedherek ya kok arep tak puter giling isun yari masalah wejani mengupai tak tambani beli upaya berapa apa sebutannya ilmu ku wajib dia malakan begawan sidik peninggal nyuwun dateng jimat layang kalimah sate supan tenang Pancakumara rawuh jimat layang kalimah sadak sampun ngartekaken yes ngalih Duryodana aja maning Pancakumara Kresna tekamene